Hadariksi utawi iki bab iku babuma babe perkara yattabi'ukan anut apa ma anut al-mayyita ing mayyit anut ilal qabri maring kuburan wa malan perkara yarji'ukan bali apa ma baline badha dafnihi ing dalem sakwuse mendem mayit ing dalem sakwuse mendem mayit wa malan perkara ya bawa kang keri apa mahu sartane mayit fil qabri ing dalem kuburan fil qabri ing dalem kuburan. Rawang riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim marfu'an hali rupa hadis marfu ngriwayataken ing yattabi'u anut al mayyita ing mayyit apa salasun telu rupane salasun yarji'u kang bali apa isnani perkara loro waya lan tetep apa wahidun perkara siji di mayit iku nggawa telu sing loro balik nang dunya sing siji digawa melok mati yattabi'uhu kang anut ing mayit sapa ahline mayit wa maluhu lan bondone mayit wa amaluhu lan amale mayit. Dadi sing ngenut mbureni mayit iku telu isine keluargane, bondone, ambek amale iku kabeh dadi tanggungane mayit. Fayarji'u nuli bali, tapi sing loro balik nang dunya sing siji digawa mati. Fayarji'u nuli bali sapa ahluhu ahline mayit atau keluargane mayit. Wa malulan bondone mayit wa yaqalan tetep apa amaluhu amale mayit. Dadi sing loro sing balik nang dunya maneh gak melok nang alam barzakh karo mayit niku keluargane ambek bondone iku asline gone mayit, tanggungane mayit. Tapi ketika mayit iku wis pindah alam saka dunya nang alam barzakh, keluargane ambek bondone gak melok. Dadi gak katut melok nang alam barzakh. Sing melok namun setunggal amali. Dadi amali iku digawa mati. Tapi nek keluargane ambek bondone dibalekno maneh nang dunya. Nek amali digawa mati. Nek amali apik ya dadi nikmat, nek amali Allah dadi siksa. Wa awalan riwayataken sapa al-Hafidhu rupane Abu Nu'aim wa ghayruhu dan liyane Abu Nu'aim marfu'an hali rupa hadis marfu. Ngriwayataken ing sab'un utawi wong pitu iku ya jeli nglakokake sapa Allah Ta'ala ajrahum ing ganjarane sab'un lil abdi maring kawula badha mautihi ing dalem sakwuse matine al-abdi wa huwa halim utawi al-abdi iku fi qabrihi ing dalem kuburane al-abdi rupane perkara sing digawa sakwise mati rupane wong alama kang mulang sapa man mulang ilman ing ilmu.
Dadi wong sing mulang ilmu iku amal mulang ilmu digawa mati. Jadi manfaati nang ngene wong mati, bahkan wis mati ya digawa mati. Au aja roh utawa ngilekake sapa man. Ngilekake nahron ing bengawan. Wong sing ngelancarno masalah perairan iku amale ya digawa mati. Au hafara utawa ngeduk sapa man litron ing sumur. Wong sing duwe amal ngeduk sumur nek niate nulung boten bayaran dunya iku amale digawa mati. Au rasa utawa nandur sapa man nahlan ing wit kurma. Ketika nandur wit kurma, nandur iku niate memang untuk berbagi, untuk sedekah, iku amale digawa mati. Au bana utawa bangun sapa man masjidan ing masjid, utawa amal bangun masjid ganjaran iku ya digawa mati. Au warasa utawa marisake sapa man mushafan ing mushaf, utawa sampean marisno mushaf kuwi kumang dengan sedekah, dengan ngekeki, dengan nopo, tadi mushafi sampean warisno utawa dengan cara mulang, iku amale digawa mati. Au takoka utawa ninggal sapa man waladan ing anak, waladan ing anak yastaghfiru kang njalukake ngapura sapa waladan lahu maring man badha mautihi ing dalem sakuse matine man, utawa anak sing gelem ndongakno wong tuane. Dadi wong tuane wis mati, anake gelem njalukno ngapura, gelem ndongakno wong tuane iku ya digawa mati. Amal anak man. Jadi dungane anak, istighfare anak iku manfaat nang wong mati. Wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat suci waladan sholihan yaiku anak kang soleh. Jadi anak sing soleh kan anak sing gelem ndongakno wong tuane. Lah dungane iku manfaati digawa mati ambek wong sing mati. Ayo musliman tegese kang muslim, iki catatan wong muslim. Soale sing iman wong muslim. Wa awalan riwayataken sapa Imam Muhammad bin Yazid. Sapa Imam Muhammad bin Yazid bin Majah Al-Qazwini fi sunani ing dalam kitab Sunan Muhammad bin Yazid marfu'an halil hadis marfu' riwayataken ing mimma iku setengah saking perkara, mimma iku setengah saking perkara yalhaqu kang tetemu, mimma iku setengah saking perkara yalhaqu kang tetemu bihi kelawan yalhaqu kang ketemu apa mak al mukmina ing wong kang iman, al mukmina ing wong kang iman min amalihi saking amali al mukmin, min amalihi saking amali al mukmin wa hasanatihi lan pira-pira kebagusane al mukmin sedekahun utawi sedekah akhrajaha kang netokaken sapa al mukmin ing sedekah min malihi saking bondone al mukmin fi sihhatihi ing dalem tingkat sehate al mukmin. Jadi salah satu amal sing ganjarane ngalir, ganjarane digawa mati iku sedekahmu sing sampean tokno ketika masa hidup sampean, ketika sehat-sehate sampean. Iku ketika sampean mati iku kon gawa mati amalin. Iku ketemu meskipun sampean wis mati. Wawalan riwayataken sapa Muhammad bin Yazid marfu'an halil hadis marfu' riwayataken ing innaka stuhune sira iku la tasaddaq yakti yen to sedekah sapa an maitika saking mayit sira wong mati sira sedekah bisa dapatin kelawan sedekah faiji unuli teko biha kelawan sedekah kelawan gowo sedekah. Dadi ana wong urip kirim sedekah nang wong mati, sedekah iku digawa malaikat. Sapa malakun malaikat minal malaikat setengah saking pira-pira malaikat
saking pira-pira malaikat. Dadi ana malaikat sing tugas nggawa ganjarane sedekah kirimane wong urip nang wong mati fi asbatun ing dalem pira-pira tampan min nurin saking nur. Kaya dene sampean nek nggawa sesuatu misalnya nyuguhi tamu kan nggawa bagi nggawa kopine misalnya malaikat yang ono tampane ono wadahe tapi sangka nur iku isine apa isine sedekah wong urip sing ditujokno nang wong mati ono malaikat sing nggawa faiji unuli teko sapa malakun minal malaikat ala roksil kubri ing atasi dhuwure kuburan. Jadi moro nang kuburane dadi sapa yang dituju wong mati niku mang ora wis tutuk kuburane diceluki fayunadinu diundang-undang sapa malakun minal malaikat undang-undang iki ya sahibal kubri he wong kang duweni kubur al-gharibi kang munggara ahluka utawi ahli sira keluarga sira iku kot ahdu teman-teman awe hadiah sapa ahluka ilaika maring sira hadhil hadiyata ing ikilah hadiah faqat balha mongko nrimo sapa sira ing hadiah. Berarti malaikat iku mang ketika tutup kuburan ngomong diceluki sing manggon nang kuburan, ahli kubur, wong sing duwe kuburan, iki lho ana keluargamu ngekei hadiah trimon. Jadi sing gawa malaikat. Hadiah iku mang rupa sedekah, ta rupa donga, ta rupa ayat Al-Qur'an, ta istighfar, ta sholawat kirimane wong urip, khususé keluargane sing ditujokno nang wong mati. Nah, itu ono malaikat sing bagian bawa. Kok malaikat itu nek wis tutup kuburan sing dikirimi memang ahli kubur memang diceluki. Ahli kubur, iya ono keluargamu sing ngeteri hadiah, bawa hadiah digawe awakmu, trimon. Kala ngucap sapa? Kala ngucap sapa sing riwayatna iku mang. Kala ngucap sapa Muhammad bin Yazid. Muhammad bin Yazid sing riwayatna hadis marfu ngucap ing wayaqulu lan ngucap kalau ngucap soal Muhammad bin Yazid fatadkhulun lima injing sapa malakun ilaihi maring kubur ilahi maring mayit fi qabrihi ing dalam kuburane mayit. Akhirnya malaikat memang mantun ibarat wong nek mau nang omahe wong kan salam dhisik. Cuma malaikat memang ketika tutup kuburan celuk-celuk dhisik, ya salam dhisik, celuk-celuk dhisik. Ketika wis dijawab ambek ahli kubur, dijawab ambek sing duwe omah, kan yo mlebu akhire. Wis ketemu ambek sing duwe omah dijawab salami, ketemu ambek sing duwe omah kan ya dibuka omahe. Ini mlebu malaikat mlebu nang kuburane. Wa yufasihulan den jembarake. Lahu kono arai mayit. Kono mlebu nang kuburan, akhir kuburan iku dadi jembar. Ya kono malaikat mlebu, kuburane dadi jembar, kuburane dadi padang. Coba nang omahe akhire kan diurupno nek ana tamu. Mungkin lah omahe peteng. Nek ana tamu kan ya diurupno. Itu manfaatnya, nek ana sing ngirimi hadiah. Wong urip ngirim hadiah nang wong mati rupa donga, rupa sedekah. Iku dadekno kuburane jembar, dadekno kuburane padang. Nah, salah satu alasan iku mang ana hadiah iku mang kirimane wong urip nang wong mati. Iku ngono hadiah digawe wong mati. Sing bawa malaikat. Lah malaikat itu kuburan ini wae celuk-celuk, manten celuk-celuk, manten ahli kubure malaikat mlebu nang kuburan. Orang malaikat mlebu nang kuburan bawa hadiah. Kuburane dadi jembar, kuburane dipadangno, iki dijembarno dipadangno. Wa yunawalan den padangake lahu krana mayit apa fihi kubur. Fa yaqulu ngucap sapa mayit ketika ngerti oleh kiriman hadiah teko keluargane mayit saweneng
Allahu utawi Allah iku yujizi bakal males sapa Allah anni saking ingsun ahli ingsun khairal jazai ing luwih bagusi piwales. Tadi saking senenge ndongakno muga-muga Gusti Allah sing bales keluargaku sing ngirimi dongaku. Sapa sing ngirimi ngono didongakno iku saking senenge mayit. Tadi mayit ketika sampean kirimi hadiah upa donga sedekah hadiah itu sing ngetokno malaikat iso dadekno sebab kuburane mayit dijembarno dipadakno. Ketika mayitipun nampa hadiah saka malaikat kirimane sampeyan sing urip iku malaikat iku mayit iku saking senenge sampe ndongakno manfaate nang wong sing urip didongakno wong mati munan. Muga-muga Gusti Allah bales awakmu kelawan piwales saapi-apike. Kala ngucap sapa Muhammad bin Yazid ngucap ing wayaqulu lan ngucap lagu maring mayit sapa jarun tangga sapa jarun dari kalkobri tanggane mengkono kuburan ngucap ing wa ana hal utawi ingsun iku lam akhlifu ora ninggal sapa ingsun waladan ing anak wala ahad dan lan ora ing suwiji-wiji yadkuruni kang bisa nutur sapa waladan wa ahad dan ing ingsun bisyaitin kelawan suwiji-wiji jadi ketika ana sing oleh hadiah tangga-tanggane sesama ahli kubur iku yo ngomong enak yo wong iku oleh kiriman hadiah teko keluargane sing urip. Aku iki gak duwe anak, gak duwe keluarga, gak duwe kenalan sapa sing ngirimi aku Rasulullah akhire wong mati. Nek ana sing ngirimi. Sing oleh kiriman yo seneng, tapi sing gak oleh kiriman yo Rasulullah. Utawa apa maneh nek duwe keluarga gak gelem ngirimi tambah Rasulullah pol. Dadi wong mati ku nek duwe keluarga, duwe anak turun, lah anak turun nek gak sing peduli, gak tau disambangi kuburane, gak tau dikei hadiah nggo sedekah, nggo donga, wong mati tambah Rasulullah. Wong sing gak duwe keluarga ing Rasulullah gak oleh kiriman, apa maneh sing gak duwe keluarga sing urip nang dunya tambah Rasulullah. Sing duwe keluarga tapi keluargane gak peduli, iku Rasulullah mati. Tapi nek keluargane gelem kirim hadiah nggo sedekah, nggo donga, saweneng mayit tenan. Sing dikirim itu saweneng sampai ndongakno apik nang kene wong sing ngirim. Bahwa engkau utawi dari jarum dari kalkobri iku mahmumun kang susah soalnya kalau oleh kiriman tangga-tanggane mang sing oleh kiriman kan wong sing dikirimi ambek keluargane sing urip niku wae lah tangga-tanggane sama ahli kubur kalau oleh kiriman susah. Wal akharu lan utawi kang meneh iku farqun bunga tapi wong sing oleh kiriman sing oleh hadiah nggo sedekah kudu saweneng farqun bisedaqati sebab sedekah jadi senenge wong mati iku ketika sampean kirimi sedekah ambek donga iku kan hadiah ngalang-alang dunya sak isine cara senenge. Maksudnya wong mati ku luwih seneng ketika dikei hadiah ketika mati ambek pas posisi urip sampean kei hadiah. Dadi wong mati ketika zaman uripe biyen cara wong ora duwe kesenengan sampean senengno sampean kei hadiah nyenengno wong iku mang ambek sampean senengno ketika wis mati luwih seneng disenengno ketika wis mati saking senenge ngantos dengan mati. Bahkan ngomong nek sebagian riwayat ngomong nek ngalang-alangno dunya sak isine gak ono apa-apane ambek kirimanmu hadiahmu rupa donga sedekah sing ditujokno nang wong mati iso ngono. Soale wong mati butuh banget, wong mati koyo wong kereng butuh banget diselawatno supaya bisa selamat ya kirimono hadiah itu iso donga iso sedekah. Jadi nyampe iku sawono nek sampean kirim tapi ojo lali dikirim luwih apik maneh sampean langsung teko ibarat wong iku langsung diparani timbangane gak teko. Saiki cara sampean misale duwe keluarga sampean dikeki ado ambek keluargane sampean dikeki hadiah ambek
keluargane sampean. Wonge ngekekno langsung moro, ambek wonge ngekekno dikirim lewat paket misalnya. Kan dia seneng langsung moro langsung ketemu. Wong mati yo ngono. Sampeyan kirimi donga lewat pondok, gak sampeyan parani sareane. Ambek sampeyan kirimi sampeyan parani sareane, iku yo kacek senenge. Cik senengan nek diparani. Makanya ono kang jurang, bahkan ono riwayat ngomong tuh anak soleh minimal 1 minggu 1 kali nang kuburan. Iku di buku anak sing soleh solihah 1 minggu sekali minimal nyambangi sehari-hari. Tadi gak dungo tentu adoan tok lho. Iku ibarat ngirim hadiah, pokoke gelem dongakno gelem sedekah iku wis hadiah bagi si mayit. Tapi nek dikirim tok adoan kan yo seneng cuma gak koyo senenge nek sampean moro nang kuburane. Wa kana lan ono. Wa balagona lan tumeka ing kita. Apa anna ba'dus sholih setuhune sebagiane pira-pira wong kang saleh. Setuhune sebagiane pira-pira wong kang saleh iku marotu liwatan. Iku ro'a ningali sapa badus sholihin Rabi'ah al-Adawiyah sing terkenal wali wedok ing Rabi'ah al-Adawiyah badha mautiha ing dalam sause matine Rabi'ah al-Adawiyah. Dadi enten sebagian wong saleh ngipi Rabi'ah al-Adawiyah sak mantune sedo. Wa kana lan ana sapa badus sholihin ana iku kasyirad du'ai wong kang akeh ndongakno laha maring Rabi'ah al-Adawiyah. Soalnya sebagian wong saleh iku gelem ndongakno Rabi'ah al-Adawiyah. Jadi mungkin yo sezaman ambil Rabi'ah al-Adawiyah ataupun ngandhapi pas. Yang jelas ngefan nang Rabi'ah al-Adawiyah. Jadi gelem ndongakno Rabi'ah al-Adawiyah, ndongakno api. Wis mati iku gelem dikirimi donga Rabi'ah al-Adawiyah. Sehingga ngipi Rabi'ah al-Adawiyah. Laha maring Rabi'ah al-Adawiyah. Faqalat nuli ngucap sapa Rabi'ah al-Adawiyah nang jero ngipine iku. Dadi kok ana gelem kirim donga, saking geleke kirim donga sampai diparani Rabi'ah al-Adawiyah. Padahal Rabi'ah al-Adawiyah sampun sedo. Jadi wong wis mati iku sok marani wong sing urip. Mbok liwat ngipi, mbok langsung ngetok. Yang jelas iso marani wong sing urip. Nek wong sing mati iku wong apik diidini ambek Gusti Allah. Soalnya Al-Qur'an yo ngono. Wala taqsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jadi munggo Gusti Allah urip dikai rezeki. Salah satu rezeki diidini Gusti Allah nyambangi keluargane. Nek wong sing berjuang nang agamane Allah, utawa wong sing mati ni iman husnul khotimah, wong sing apik-apik itu. Jadi kalau memang ono sebagian wong soleh gelem ngirimi donga nang Rabi'ah al-Adawiyah, ngantos Rabi'ah al-Adawiyah iku marani. Tapi marani ning liwat ngipi. Pakola muni ngucap sapa Rabi'ah al-Adawiyah lahu maring badis sholihin, lahu maring badus sholihin. Akhirnya wong sing gelem ngirimi donga iku ditakoni. Ngucapin inna hadiyataka stugone hadiah sira iku tak teko apa hadiah buka. Jadi Rabi'ah al-Adawiyah dawuh hadiahmu sing kon kirim nang aku iku teko. Maksudnya kon gelem dongakno aku iku lho, dongamu iku lho nyampe nang aku. Dongamu iku kan hadiah, donga utawa sedekah wong urip nek ditujukno nang wong mati kan hadiah. Hadiahmu teko nang aku. Lana maring ingsun kula qalilin ya iku sekabehane kang titik fiat sebagian ing dalam pira-pira tampan min nurin saking nur alaiha iku ing atase hadiah mana dilem utahe pira-pira kaju minal hariri saking sutra diomongno meskipun hadiahmu gak patek akeh tapi teko nang aku rupa
tampan songkon nur bakal disebutno ciri-cirine hadiahmu ketika digawa malaikat teko nang aku rupane ngene-ngene cara digawa saka bahane sutra bahane nur tapi mung gue bela ya kon gawa ngirim donga nang aku iku dadi dadi kirimane wong sing urip dibandingno amali Robial Adawiyah iku gak sebanding lho makane hadiahmu iku nyampe kon saking geleke ngirim donga nang aku hadiahmu nyampe nang aku meskipun hadiahmu gak patek akeh ngono tapi nyampe maksudnya gak patek akeh dibandingno ambek amali Robial Adawiyah soalnya Robial Adawiyah kan terkenal wali wedok bahkan yang paling masyhur tapi wis duwe sangu akeh lho ya dikirimi ya tetep seneng ae tetep seneng sampean wasiat wong sugih sampean kayak duwe lah sik iya ae padahal wis sugih sampean kayak duwe meskipun 1.000 lak jek gelem wong mati apa maneh apa maneh nek wong mati wis gak duwe sangu bisa kon sampean dikirimi sama saweneng kayak hadiah saweneng wong sing jek wis duwe sangu akeh wis sugih ae yo jek seneng jek gelem ae nek dikei hadiah Robial Adawiyah yang ngono. Jadi kalau ana wong saleh menggelep ngirimi hadiah upa donga ndongakno Robial Adawiyah. Mungkin gelem tawasul nang Robial Adawiyah ngirim-ngirim donga-donga napa, nggo amalan apa tujuane nang Robial Adawiyah saking istiqomah saking geleke Robial Adawiyah iki sampai ngrespon, sampai diimpeni. Hadiahmu ku nyampe nang aku, tapi yo gak sepiro akeh. Hadiahmu rupane ngene. Soalnya sangune Robial Adawiyah luwih akeh ketika masa hidupnya wis bawa sangu akeh biyen mati ini tapi nyampe itu kan bukti nek nyampe wahakadalan iku hale kaya iki takti tumeka du'aul mukminin utawi dungane pira-pira wong kang iman li ikhwanihim maring pira-pira dulure al mukminin itu juga dungane wong mukmin sesama wong mukmin dungakno nang sesama wong mukmin contoh kaya Allahumma ighfir lil mukminina wal mukminat kan dungakno nang wong mukmin jalukno ngapura donga iki yo nyampe ilal mauta maring al mauta pira-pira kang mati kaya qalu den ucapake lahum maring ikhwanihim hadi utawi iki hadiah iku hadiah tu fulane hadiah fulan. Tadi wong mati ngerti sing ngirim iku sapa. Meskipun sampean ngirime gak langsung tutuk nang kuburan. Nek sampean langsung teko nang kuburan biasanya wong mati tambah ngerti. Tapi nek sampean ndongakno misale ngirim hadiah nggo donga nggo sedekah, iku gak langsung teko nang kuburan. Iku ibaratkan sampean lewat jasa malaikat ngene sih. Akhirnya petuke ya malaikat. Ora petuk ambek sing ngirim tapi ngerti. Kan ya tetap ono alamat pengirime sapa. Kayak sampeyan nek dikirimi paketan niku. Kayaknya tetap ono si sapa sing ngirim. Tujuane sapa tetep karo. Jadi misalnya ku anakku sing iki sing gelem ngirim aku hadiah. Jadi wong tuamu sing mati ngerti. Dia anak sing gelem dongakno, dia anak sing gelem kirim sedekah, iku minangka hadiah wong mati. Jadi ngerti sapa sing ngirim. Tapi umpama sampeyan gelem ora nang kuburan iku tambah enak. Tapi tambah seneng, tambah marem wong sing mati. Soalnya yo ngerti nyampe dungane, hadiah nyampe dosa tabahe bungane, katik kepethuk ngono lho, ambek sing ngirim ku sapa. Kan yo tambah seneng. Waqala lan dawuh sapa badhe sholihin, sebagiane pira-pira wong kang saleh, dawuh ing marabtu liwatan sapa ingsun. Marabtu liwatan sapa ingsun alamat bawatin ing atase kuburan. Alamat bawatin ing atase kuburan kabiratin kang gedhe fa qara'tu nuli maca sapa ingsun. Dadi ana salah satu ulama wong saleh liwat kuburane gedhe maksudnya kuburan mungkin kuburan umum kuburan ketika tutup kuburan wow karena kuburane gedhe kan ya otomatis kan ya rada suwe liwat kuburan iku manten-manten maca Fatihah. Faqara'tu nuli maca sapa ingsun al-Fatihah ing Fatihah wa qul huwallahu ahad lan qul huwallahu ahad wal muawwidataini lan muawwidatain Falaq Nas. Dadi maca Fatihah manten-manten maca Al-Ikhlas manten-manten maca Al-Falaq An-Nas. Iku mang kabeh diwaca salah sama rotin kelawan telu pira-pira ambalan. Di Fatihah ping 3, Al-Ikhlas ping 3, Falaq Nas ping 3. Summa
Lah memang di hadiahno nang kene wong sing mati nang kuburan iku wae. Summa ahdaituha muli aweh hadiah sapa ingsun ing Fatihah, Al-Ikhlas wal Muawwidzatain. Aweh hadiah ila amwatil muslimin. Maring pira-pira wong mati ini pira-pira wong muslim. Tapi dihadiahno nang kene kuburan nang sarean umum niku wae nang kene wong-wong sing sesama muslim. Soalnya kadang kan orang kuburan saking gede ini saking ombone akhirnya sing mati nang kono gak wong muslim tok, kadang campur. Ya ana sing muslim, ana sing non muslim. Lah wong sing liwat iku mang ana wong muslim kirim hadiah nang kene wong mati tapi sing muslim. Hadiah rupa Fatihah, Al-Ikhlas, Falaq, Nas. Waktu itu lan ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalam ati ingsun. Fi nafsi ing dalam ati ingsun ngucapin hal yasiru ana ta tumeka ila kulli wahidin maring saben wong suci minhum saking amwatil muslimin apa nasibun bagian min dalika sang mangkono Fatihah wa qul huwallahu ahad wal muawwidzatain. Akhirnya wong sing ngirim donga iku kan ngirim donga niku Fatihah ping 3, Al-Ikhlas ping 3, Falaq, Nas yo ping 3 ditujokno nang wong muslim kabeh sing mati nang kulipan. Ngomong ngene mikir dhewe kira-kira cukup tak gak yo Fatihah kuping 3, Al-Ikhlas kuping 3, Falaq, Nas kuping 3 digawe wong mati sakmene akeh sing muslim iki. Soale kuburan iki gawedhe wong boy. Lah kira-kira cukup tak gak yo maksudnya kabeh oleh bagian tak gak yo. Tau ora sing gak uman ngono. Tadi kira-kira cukup tak gak yo ngomong ngono, mikir ngono maksudnya ketika ngirim kuman. Fa akhadni nuli tumarati ingsun apa sinatun ngantuk. Akhirnya ketika imam mantun mikir ngoten niku wau ngantuk min naumin saking turu ngantuk akhirnya keturun jeneng kuburan kuno. Bahwa itu nuli ningali sapa ingsun ketika keturun imam mara nguasi nuron ing nur minas samai saking langit. Dadi nguasi ana cahaya pawadeng saka langit. Tobaba kang nungkepi apa nur al ardh ing bumi saking padange sampai kaya nutupi bumi, kaya nutupi kabeh sarean iku mang. Wa ta'ulan tugel minhu saking nur ala kulli qabrin ing atase saben kuburan apa syai'un suwi-wiji lan nur ing pawadeng niku mlebu nang kuburan. Setiap kuburan ku ya ora saking gedene nur saking padange nur, setiap kuburan niku dileboni nur niku wae. Wa qailun halun tayu kang ngucap iku ya kulo ngucap sapa qailun ngucap lima ring ingsun. Akhirnya ana sing ngucap tapi wong sing ngipi mang turun mang sing ketok nur niku ngucap hadza utawi iki nur iki sakmene ambane iku salah kira atika ganjarane wacan sira allati ahdita kang aweh hadiah sapa sira ing allati lahum maring amwatil muslimin. Jadi iki ngono ganjaran wacan ku sing kon kekno kon hadiahno nang kene wong-wong sing mati. Tibane cukup karena mikir cukup tak gak yo. Aku mek ngirimi hadiah mek Fatihah ping 3, Al-Ikhlas ping 3, Falaq, Nas ping 3 cukup tak gak yo digawe wong mati wong muslim sampeyan akeh kuburan iki wong kok. Akhire keturun ngiti ngono. Ana sing ngomongi nur iki ngono, nure ngono kok gawedhe. Bahkan nure iku dicuil cilik-cilik dilebokno nang gene kabeh kuburan wong-wong muslim iku keduman kabeh rata bahkan ure jek sisa jek turang akeh iku kan dudono nek cukup kan mang sempat mikir cukup tak gak cukup dadi wacanmu iki cukup hadiahmu dadi nur ganjaranmu dadi nur lan nur kumpul nyampe nang gene wong sing dikirimi iso rupa nikmat bu, nikmat nopo mawon. Walhamdulillah utawi sakabehane muji. Terus nek iso maneh nek sedekah, nek ngirim sedekah nang keluargamu niku kirim ana sing biasane senengane wong mati iku mang ngopo, iku tambah seneng, tambah happy. Cara wong mati iku sampean sing sampean kirimi bapakmu biar bapakmu ketika masa hidup iku senengane mangan semongko misalnya, sampean sedekah semongko, lah nyampe semongko, sawon nang bapakmu. Alhamdulillah suwe gak makan semongko ini bae ana ngirimi semongko. Kan sawon nang bapakmu sing mati. Cara senengane duren iki kirim ana sedekah maksude, sedekah duren digawe wong tuamu sing mati, kirim digawe hadiah nang ngene wong sing mati kuwi.
Aku biasa nih nyuruh kuburan. Soalnya kata riwayat ketika kakek cerita nih, ono wong anaknya rojo itu dipeni bapaknya, wis mati bapaknya yo mantan rojo. Lah ketika anaknya mangan daging ini, bapaknya ngomong dengan anaknya, awakmu enak mangan daging, masih aku yang kepingin daging. Oh sama nak wis mati sih bab, kok cukup kepingin daging. Meskipun aku wis mati, yo kepingin lah nak kuburan aku tetap mangan daging. Lah terus pun cara ngirim kulo tak kaduk lah kuburan yo gak ngono, carane yo sodako daging. Ganjarane sodako daging ku mang tujuan nang aku nak kuburan makan daging. Ono cerita ngoten salah satu nih kitab An-Nawawi. Jadi makanya mau mati ku nek sampean ngirimi, omongane sampean tekani langsung nang kuburan yo sampean kei hadiah cara sodako iku sing biyen iku kesenengane iki yo tambah seneng. Walhamdulillah utawi sekabehane puji kulillahi kedue Allah Rabbil alamin kang ngetani wong alam kabeh. Babu maja'a fi hawlil maslaki wa huwa